nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur ngarsanipun para pepundhen para sepuh ingkang satuhu kula bekteni. Katur ngarsanipun tetuwangga dusun Bapak Kepala Desa Desa Nogoraji. Kutra pamong prajanipun ingkang minangka pandhampantom ing kawula dasih ingkang sinubing pangkurmatan. Sedaya para alim ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah semanding pustaka suci wahyuning ilahi. Duninjih panjenenganipun Bapak Saludiro dalasan Ibu Sri ingkang satuhu bagya mulya datan katalumpen benanipun keluarga ageng Bapak Suwarno Ibu Sulastri ugi yang satuhu bagya mulya Ananda Asril Maulana ingkang kula tresnani sumrambah sedaya para tamu kadang Sutrisno Budaya ingkang sampun kepareng rawuh ing dalu sak mangke ingkang tansah winantu ing suka lan basuki. Semoga sareng yang sepindah kula dhayaken marang kupujo broto ngarsanipun Gusti kang murbeng dumati Allah Subhanahu wa taala. Awit saking keparengipun sedaya saged kempal manunggal kanthi karahayun ugi kawilujengan ing dalu sak menika. Putri Ngadita Tasakuran Kitanan Ananda Asril Maulana putra Bapak Suwarno dalasan Ibu Sulastri lumantaran kula sakadang New Yelista Budaya campur sari ringkes ingkang mijil saking ladan pasir ayah Kebumen keleres pun pangarsani banipun Roko Mas Yayan pinita dosri kalenggahan lumantar pepundhen kula Bapak Saludiro dalasan Ibu Sri kula sak timbalan marak sowan kinarya ngaturaken lipur kagem panjenengan sedaya para tamu kadang Sutrisno Budaya ingkang ladan Nagaraji ing mangke kanthi lagon-lagon campur sari dangdut lagon-lagon ingkang sampun rinacik kula sak kadang New Yelista campur sari mboten akantun beksan Banyumasan samapta ing gati sawe goeng diri kadang wedo ati Mbak Yulinda Mbak Yu Chandra Mbak Via ugi banipun Mbak Yu Anjas ugi datan kata lumpen YL utaminipun Yelista Lighting ugi sineng kuyung L Rafa Audio ing mangke kepareng murwakani nelipur pepanggian dalu kanthi kapurwakan Bismillahirrahmanirrahim mugia purwo madya wasono kula sakadang ngripun ngatur nalipur saged manggih rahayu widodo kanthi mboten manggih pambengan setunggal punapa kanthi atur ugi kanthi kapurwakan sepindah malih bismillahirrahmanirrahim mugia adicara saged lumaksana jumbuh kekudanganipun ingkang hamengku gati gotrah keluarga ageng kanthi atur sugeng dalu sugeng lelenggahan sinambi hamir sani pagelaran campur sari New Yelista Budaya ingkang semakin sempurna membahana nuwun nuwun nuwun. Thank you.
Sale sugeng dalu sedoyo poro rawuh kagung mewah putri. Selamat malam, berjumpa bersama New Yelista Budaya. Niki kleres campur sari ringkes. Sugeng dalu Pak Saludiro, Ibu Sri, pinanggih malih, ketemu lagi. Ini yang ketiga kali ya Mas Yayan. Pertama dulu di Jakarta, terus kemarin di Kedung Wringin, malam hari ini di Nogoraji. Entah minggu depan di mana ini ya. Pokok men yang penting hiburan nggih Pak Saludiro nggih. Insyaallah gawe seneng wong akeh, rezekine lancar. Monggo kapurwakan kanthi beksan Banyumasan saderengipun lagon-lagon campur sari katuraken ingkang kepareng Hanawung Krida Mbak Yulinda ugi Mbak Yu Chandra murwakani pepanggihan dalu ki kapurwakan kanthi beksan Banyumasan. Sumangga New Yelista dados yuk. Dua lulu Bye.
Okay.
Sagung Perenggah Kagung Mbah Putri Kinaryo Pambuko sareng New Yelista campur sari ringkes kapurwakan kanthi beksan Banyumasan ugi mangke lagon-lagon dangdut katuraken kagem panjenengan sedaya sepindah malih ngaturaken gunging panuwun kagem aparatur pemerintah desa ugi wonten ing bapak-bapak keamanan baik dari Muspika Kecamatan Buayan ingkang sampun paringi dipalilah saengga dalu sakmenika kula sakonco Nyuyelista.